nemen iki nemen sapa pentok nemen. Lah nggih. Foto kandungan. Kata kesehatan itu loh. Lawan lho kandungan itu. Nah, makan itu. Nemen iki nemen sapa pentok nemen iki jan. Mereka ini kan sendirian nggih. Nggih, sekolah. Nggih. Sini nggih. Nggih. Sini nggih. Sendirian langsung nggih. Ya Allah. Anu, berarti pun ketok yang gitu. Oke. Pun ngobos ngoten niku. Wonten apa dereng pas Sebagian sampun wonten. sampun wonten. Nggih. Ya Allah ya Rabbi. Keceblokan mercon Dur. Lokasi lapangan tahap kidul lapangan. Jebane apa lampir rekaman badan sih tinggal kok. Nah, gitu. Tapi sampai ngoten. Ya Allah, kayak ngono ki terus piye? Lapangan tahap hancur. Keceblokan mercon. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.